Kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Wong aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget. Kowe kelingan ra? Zaman rung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora? Kok dal-dal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngonek ke aku, kamu sayang sama saya. Diberi kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya iso nang omah. Lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok ora kelingan zaman biyen golek wedi. Lah nyemplung Kali Praga wae lho, kerubi aku ngerti saka dhuwur kae. Zaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya iki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Ojo lekmu sombong, ha. Kon. Namine sinten? Ridho Rohana. Ridho Rohana. Ya. Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Oh iya. Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Berarti Betul. ngomongnya kayak kowe. Ya bener, orang ngapak ora kepenak. Apa? Orang ngapak ora kepenak. Berarti kudu ngapak ya? Ya kudu. Ya. Terima kasih Mbak Ridho Irama. Pada Pak Dalang. Ridho siapa jenenge? Ridho Irama ya ora apa-apa. Rasa aslinya siapa? Ridho Rohana. Ridho Rohana. Ten wedok kuwi sesuk-esuk kuwi nek adus sing dikosoki apane ya mesti wajahe sik cepet mari rias sewengi iki ndandake umpamane atuh ya ya mari oh kancane ru ngomong barang kok ya kakek ya mesti sarane utawa wajahe bedeken ora iso mantan wedok sesuk-esuk nek adus sing dikosoki apane sik wis apane sik mantan wedok lah nyapa mikir mantan wedok adus barang ondagel penak Kowe karemu karo kaya seminten edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan nak ya Den Mas Broto kae paudu to. Broto Wali. Ana Den Broto Wali ra apa-apa nadyan to cilik kaya ngene ya aku dolan. Ya cilik lah sing ketok sebagian ono sing gedhe. Ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Sing gedhe ndase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wonge gedhe mosar mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya?